Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamili kang mengko apa Quran alih ing atase hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teka ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basyiron kecuali ngekeki berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikeki berita seneng bil jannati kelan swarga. Wa nadhiran lan ngekeki ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikeki ancaman peringatan binari kelan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna. Kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsir apa fi'il hu ing dawuh Qur'anan faraqna. Nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Quran. Nazalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan halih bertahap. Bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 taun. Aw wasalasin utawa ditambah 3. Niku teng Mekah 13 taun, teng Madinah napa 10 taun. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad hu ing Quran alam nasi ing atase manusa. Lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas. Dadi uzlah itu haram. Uzlah itu teng ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek orang alim lah gak padha ana gunane. Tapi nek pancen malah mulang malah keliru to malah. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litaqra'ahu alan nas kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lan atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mek manusa. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bento tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene iki jelas nggih alan nas ing atase manusa. Alam muksin ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liyafamu supaya paham sapa nasu ing Quran. Wa nazalahu lan rono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aw la tu'minu. Imano sira kabeh bihi lan Quran aw la tu'minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladina iku mukminu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil afkon. Maring pira-pira napa niki namane? Niki napa maknane sing dijenggot apa maknane? Dagu nama janggut nama dagu nggih sujadan khalis sujud janggut utawa dagu wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lahu bersihna lahu maring Allah an khulfil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan mukhaffafatun kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran wa ba'tsin nabilan kautuse kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la maf'ulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha njungkel utawa padha bernop sujud sapa ngake lil afkon main pira-pira dagu yapuna hale padha nangis sapa ngake atfun bi ziyadati sifat wa yazidun lan nambah apa Quran ing ngake Quran khusyuan ing khusyuk tawadhu antik setadi tawadhu lillahi taala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Jadi kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu mongko padha ngucap sapa wong musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahi. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa wa te Muhammad yatu nyembah sapa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 99. Wah, sepaya. Jadi yanhana anak budak ilahen bahwa yatu ilahan apa? Akhir. Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman terus jare wong kafir yanhana anak budak ilahen.
Nyaga sapa Muhammad nak ing kita anak buka ento ibadah kita ilahan yang pangeran loro. Tawa wa hate utai Muhammad uyat iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah. Fa nazala mongko tumurun apa kulit Allah awit rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Ar-Rahman ing Allah sing Rahman. Samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Aunaduhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman. Ayyamma ing endi wae ma zaidatun ay ayya hadain ing endi wae Allah utawa lafat Rahman tat ugawe donga sira. Fa wa mengko te donga hasanun bagus. Dalam nunjukna ala hadza ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna Allah kagungan nama-nama sing agung ilmu sama tegese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna wa hadani uta awalan rahmanu min haqqi setengah sanging al asmaul husna fa innaha mongko satane al asmaul husna kama fil hadis niki tenan dadi kula mengki badhe ngaji langsung guys pokoke niki dirungokno tenan mungkin ben menangi wektune kama fil hadis ku Allahul ladzi la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim ini termasuk sifat paling diulang-ulang sifat Rahman kalian apa? Rahim paling banyak diulang. Al-Malik nggih, zat sing miliki. Niki kula terangno secara syariat mawon nggih. Kalau secara hakikat itu selain sampean ramakome tak pikir ya ora pas. Ngaji publik, ngaji napa? Publik. Al-Malik itu pemilik sejati. Nggih kados wau. Kalau dari awal kowe di dhuwit yakin iku dhuwite Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabine. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada 3 hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air. Nggih, terus pekar al-usbu. Nggon pangonan, nggih, wal kala. Sing kula perlu terangno mriki air. Nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja. Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Ya kula terangno, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran ndekne wong nasional. Pak terangno Dek. Andaikan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu, asal ada jaminan bener-bener air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah nek kowe nyoko air UM pisan ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa-apa ngono. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha wae. Paham? Ya artinya benar-benar semua milik Allah Subhanahu wa taala. Lho soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya pamit itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena aire kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare WM. Lah ora melok gawe kok dipuk ning tanah wong lah gasap liwate lho. Napa? Gasap napa? Makanya kula nggih termasuk resah nggih. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja nggih beli tanah kemudian dipakai air yang dijual. Misalnya di kawasan Pandaan. Ya memang tanah pribadi yang punya ya sudah menjual. Berarti secara hukum ya sah. Tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah. Nanti sumber air di seputar situ juga kena, padahal itu tidak ikut dijual, paham ya? Nah ini penting, maksudnya ngeten nggih, kula nerangno al asmaul husna al malik bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu
wa ta'ala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu. Harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah. Karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo tinggi. Sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo PT nopo air misalnya.